komentarmu, Reng? Saya tak takoni. Kowe lagune iki apa? Tukung-tukung. Tukung ki apa? Bebek. Pitik. Pitik. Ngarang, tukung ki ya sing ngangon bebek. Oh nggih. Sing ngangon bebek. Kuwi jenenge tukung. Tukung. Tukung ngangon bebek. Lho tembang wis cethone kok ngono kok takon. Oh nggih. Oh, kalah anu, wawasan awakmu mlebar kuwi. Ora, aku suara merdeka kok wawasan. Wah iya. Kalah pinter ngono lho tegese. Ya, Dek ya. Nggih. Ya iki lagu lawas sing dipopulerkan lagi oleh Mas Cahyo Kuntadi. Nggih, Kung. Nah, kangkung. Lah pripun? Kok darek aku tukung. Ya Om. Omplung. Lah jenengan pun sepuh lho. Lah kok ora ditebaske? Iya. Kalian Baranto aku. Iya. Ya wis ora apa-apa arep undang apa wae ora masalah, sing penting tetep ngajeni marang wong tuwa. Nggih. Penting karena sekarang pendidikan lebih fokus kepada IQ dan SQ, tapi EQ-nya tidak terjamah, maka banyak anak yang sasar susur. Nggih. Benar niku. Ya, mula kowe sing pinter ya, Nduk. Nggih, Kung. Ya wis ora masalah. Iki kowe dinteni piyai kene, tepungno jenengmu sapa, sekolahe ngendi, asalmu ngendi. Nggih. Nami kula Umi Hafifah, Pak, Bu. Kula saking Pulung Ponorogo. Kula sekolah ten isi Surakarta. Sakmenika kula tesih jomblo. Sik kowe kenalan apa tawa? Jomblo niki ora usah diomongke. Semester piro ngono ya Reng kudune? Semester piro kok jomblo? Oh, semester piro? Semester sekawan. Jiko apa? Fakultas apa? Jurusan apa? Fakultas Seni Pertunjukan. Syuting Jurusan Karawitan. Oh, ya syukur. Wis dibojo apa durung? Dereng. Kan jomblo. Akeh sing wong durung dibojo ni wis meteng ya akeh. Ayo. Nggih, sing hati-hati ya, Nduk. Nggih. Dadi cawe wedok isih perawan ngati-ati urip. Nggih. Akeh codot sing Nggih, Kung. Hati-hati sebelahmu pas ki ya codot kuwi. aku ora codot. Apa? Kampret. Dari Salah codot. kampret. Nih iki spesial anak ini. Saya kenal dia mulai dari kelas berapa, Nduk? SMP ya? Nggih, SMP. SMP agar nonton terus nyusul awakmu gitu, Mas. Heeh, ning Nyusul Ponorogo ning mbiyen. gong kae. Nggih. Wah, sik culun. Nggih. Saiki slunyu. Suarane lunyu Oh. apik, undak-undakane apik. Saploke tak latih iki lak wis. Latih napa? Lah kowe tak latih apa ora? Mboten. Ora ya wis rasa nesu. Ora tak latih kok nesu. Nah, jenengan ngendikane sakploke dilatih, sakploke Lah jenengan kowe tak latih apa ora? Mboten. Ya wis. Rasa nesu to. Angel. Ndake umur. Dalem. Kowe matura Pak Kades, ngersake lagu apa? Nggih. Ayo. Pak Kades, jenengan ngersakne lagu napa? No, Pak. Hidup di bui. Napa, Pak? Wah, nggih. Pak, podang kuning pun arang-arang. Sing anu murai batu, Pak, sing ada. Iki lagu dudu manuk awet ya. Lagu podang kuning. Dipun bawani mboten Pak Kades? Ah. Dibawani. Bocah niki lak pun katelah Ratu Podang Kuning to Mas Gareng. Ratu podang kuning. Dadi pamane Pak Kades ngersake podang kuning wis pas ngono kuwi. Nggih, wis aja semelang lek, Nduk. Kene iki nggone jenang, bar nembang pun gawani jenang. Jeneng napa? Ya kowe njaluk jenang kreweng iki lho akeh ngono. Mau jenang ya jenang kudus, jenang nopo. Oh iya. Dibawani Asmarandana Podang Kuning oleh Umi Hafifah. Sugeng laras Pak Lurah. Monggo Pak Kades. Natian wujud temong peksi. Aku seneng seragam iki idene sapa iki ngene iki? Kula. Iki apa motif apa iki? Lurik.
Lurik iki tegese apa? Duka. Lho kok ula-ula ora ngerti tegese. Lurusa anggon lumaku aja sok seneng lirak-lirik. Kuwi lurik. Lurik. Kowe malah menteleng ora. Lurik ngopo ki warnane kok iso putih karo ireng Mas Gareng? Apa? Kok putih karo ireng lurike? Putih ki puruna apa ki jenenge? Usaha aja sok seneng merintih. Oh iya. Ireng kuwi iri dengki ora kepar. Oh iya. Iki wek gedhe. Ayo. Nek ijo napa ijo? Ijo ki donga awake dhewe kudu donga barang ijo iso jodoh nyambut gawe karo wong kene. Mergo yen jodoh sesuk taun ngarep ditimbali meneh. Amin, wayangan. Amin. Tahun ngarep wayangan klasik tanpa dagelan. Nggih. Pak Kades tanpa dagelan udan deres. Malah dongane elek ora. Ben aku ora dijak. Yo. Agawita lineng Mbah Waloyo iki. Oh iya ya. Mbah sembuh ora suwe ra tak kepethuk. Mbah Waloyo mbah sembuh ora. Lah ya Waluya kuwi sembuh. Oh iya. Nano. alus manis nangsa Sik Mas Gareng, gandeng sing mirsani iki ora mung piyai sepuh tok, akeh bocah enom malah bocah cilik akeh. Men ngerti maknane tembang iki, Umi sing nembangke basa Jawa, basa tembang jenengan bahasa Indonesia. Oke. Kok gak dari tadi lu bicara? Aduh, langsung Indonesia omongane lolo gue ora. Gua kan tunggu perintah lu. Wasewinggan kong Artinya? Sudah lama aku berkelana. Waduh. Wah, lagune omahe Rama ya. Oh, kelana. Dalam aku berkelana. golek isi podang jenah mencari burung podang kuning. Iya. Iya toh. Terus ibu bunga Betapa senang hati. sik to ben dientekne sik. Susu iki nyapa to? Selak lali kok Mas. Ben sak larik sik nganti titik lagi diartikan ngono. Terus no. ibu bunga Betapa senangnya my heart. My head iki apa? Hatiku. Waduh, campur terjemahan bahasa Inggris barang iki. Cah pinter kok. Oh iya. nyanding bisa dadi Berdekatan bisa menjadi kapsul. Kok iso kapsul? Tombo iki lho obat ki ono sing kapsul. Saya ngene, iki malah tembang kegampangan. Aku sing basa Jawa, sampean Indonesia. Oke. Ayo. Sugeng dalu bapak-bapak, ibu-ibu. Selamat malam Bapak-bapak, Ibu-ibu.
lan sedaya para nem-neman ing wewengkon Kuthuk. Dan bagi pemuda-pemudi di wilayah Anak Ayam. Kok anak ayam? Kuthuk. Oh iya, Kuthuk. Heeh. Dalu menika kejawi mirsani pagelaran wayang kulit. Malam hari ini kejaba kecuali melihat wayang kulit. Monggo sesarengan sami ndedonga dumateng purbane Hyang Agung, mugi-mugi warga masyarakat Kuthuk mriki tansah pinaringan hayu lan rahayu gemari pahloh jinawi kerta tata lan raharja. Allahumma amin. Wawane ra apa kowe iki mlethek ini rejemake. Kagem para pamirsa sedaya, Buat para pelihat apa kuwi? pemirsa, Penonton semua. dalu menika ugi wonten dur presipun. Malam hari ini juga ada pintu kecepit. Apa kuwi? Door press. Oh, iya. Door ki pintu, press ki kecepit. Dadi kecepit pintu. Dene hadiahipun Yaitu ingkang sepisan yang sepeda motor. yang pertama-tama pit motor. Angka kalih nenggih televisi. Nomor 2 adalah tontonan kecil. Apa kuwi? Televisi tontonan kecil, tontonan gede bioskop. Hadiah ingkang angka 3 nenggih Nggih, hadiah napa? wujudipun truk. Hadiah nomor 3 berwujud terki bahasa Indonesianya apa? Montor gerobak ngono. Iya. Iya. Angel men kok terjemahkan piyayi kene iki basa Jawa wis iso nampa kabeh. Ah iya. Wong pendak taun mirsani kesenian tradisional. Lho aku ngetes awakmu kuwi kok ya. Ngetes iki lara mata apa piye dites? Ah iya, ngelak luar biasa. Nyambut gawe iso nerocos kabeh to ra iku. Ngopo? Panas. Panas. Lho ora apa-apa, ora apa-apa. Pancen risikone wong nyambut gawe ngono kuwi. Ya ora resiko nek ora ngene ndledek kabeh iku. Sing ngongkon pupuran putih ya sapa? Sing bayar. Ah iya. Pancen gareng pupuran putih kok gareng pupuran ireng lak belung. Ah iya. Monggo dipun aturaken podang kuning oleh Umi Hafifah. Yuk. Esok awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran kanggo leki sing tak sayang. Mubeng mider anggotku goleki ora krasa esok awan
Bocah ya cantik, suarane ya becik. Ya. Jogete ya luwes Mas Gareng. Nah, muga-muga ndang entuk jodoh, Mas. Ndang entuk jodoh. Malah tak penging aja sik. Hah? Lagi semester 4 men fokus anggene kuliah, anggene sekolah. Ya mbok menawa kanthi di bojo terus spirite semakin tinggi untuk sekolah. Oh, spirit ya. Ya ana positifnya ana negatif, tinggal memilih yang mana. Betul, pokoknya ngerti karo batas-batasnya. Batas-batas ngalengka diraja karo manggil kawan iki. Mbak Nimas Ayu Winong Nawangse. Ayo. Arum Bali. Ya. Tak kira Arumbia. Arum Bali karo Bia. Yo, Nduk, berdiri coba kaya apa? Berpacu dalam melodi. Yo. Namine Nimas Ayu Winong Nawangse Pak De Gareng. Apa yang nganggo Nimas bareng ngono? Heeh, asli ngono. Ya, asli ning akte kelahiran Nimas. Nggih, Nimas Ayu. Jan ora umum wis. Ini milik Maski masyarakat. Maksudnya piye? Ini milik masyarakat karena dia itu ya ditonton. Oh. Sing duweni masyarakat penonton iki. Mulai ya kudu iso ngladeni sing nonton ya, Nduk. Nggih. Jan pawakan sekedeng. Sekedenge pripun? Sekedeme cara apa? Gede ora, cilik ora, dhuwur ora, ndek ora sekedeng. Wah, wis. Mula jenenge Nimas Ayu Winong Nawangse. Tegese bocah lak ayu tenan. Ayu. Cara buah apa Mas Gareng? Iki apel iki. Apel. Apel kuwi apel Amerika sing dipangan kremus masir. Washington kae. Ya. Lek umi iki cara buah apa iki, Mang? Iki klengkeng cilik mringkil ning manise ora umum. Oh iya. Manise ra umum. Iki Birgita mburimu pas. Iki anggur, Mas. Anggur Anggur sing di sawang wis nyenengke, urung dipangan ki lho wis nyenengke iki. Anggur. Anggur, iya. Anggur Amerika sing ora ana bijine ki lho. Heeh. Kok cokot? Kluthus ngono ki, manyes ngono ki. Terus kok dagagi tak lek. Sebabnya kok kesusu nyapa? Lah timbangane mbok jaluk. Oh iya. Oh, kaya ngerti arep njaluk aku. Oh iya no. Lek Bu Kesi cara buah apa? Iki bojone dalange lho, iki bendara lho iki. Iki buah naga. Wah. Iki medeni mergo kepinterane. Mula ibarate naga. Tur saiki ya lagi digoleki wong. Kudu waranggana rai naga udu to. Golek Sadirana. Oh iya. Selanjutnya Mbak Tri Hastuti Retnawati made in saking Ngawi. Niku cara buah napa? Wah, lirikane. Mak sret mripate tengen ki nengen sing kiwa ngiwa. Ayo. Kuwi siwer kuwi. Cara buah apa? Kuwi ndelok semburate kene iki. Heeh. Lak nganggo. Dan aja cengengesan buah kok buah simalakama. Kuwi buah pace. Piye iki? Rasane piye? Loh, pace iki aja nyawang wujute, ning khasiate. Wah. Kuwi sing ditandur ning kebon, ning sing iki sajake ditandur pinggir kali, Mas. Tiba nyemplung keli rono. Ngono. Ayo. Kuning kae, kok telek. Pace. Yang terakhir Mbak Lia Sundari pinggir dhewe. Iki demak akeh iki.
yen Apa? ora semangka ya molen. Melon to? Kok molen? Melon. Kok molen ki sing nggo ngecor kae ya. Awut. Ya menadyan kaya molen ning udu kuwi ngabar. Semangka kok kaya molen. Melon maksudku. Lagi si sawange seger to. Heeh. Lho, kuwi. Saiki buke kae sing ngagem kudung kuning kae sing lagi dingkluk ya buke. Sebelah kudung ireng ya cara buah apa? Kudung kuning. Ayo nganti elek kowe dikruyuk wong sak RT lho kowe. Ayo. Nuwun sewu lho, Bu. Wong kula nggih dikongkon dalange niki. Heeh. Upami mboten pas nggih nyuwun pangapunten lho, Bu. Rasa ngomong ae cara buah apa? Oh ya ora iso, sik aku ngenteni saweran kok. Weh, Napa Pak Haji? Becak Pati, caping Pak Pono. Nggih, caping gunung nggih, ora becak Pati nggih. Sing aran wis ra ono ya kok jaluki. Karangane Tono to niki. Nggih, mboten napa-napa. Bu, sidor iki. sidono ngadung siap buke kok ngadung lungguhe diapik-apik kok. Ayo. Kok paling tak omongke kowe ora tau mangan kowe mesti. Loh, anane penasaran dhisik bar kuwi terus mangan ngono. Lah. Cara buah apa buke kuwi? Iki durian muang apa? Musangking. Montok. Musangking. Hah? Musangking. Wah, ra kuat tuku kowe. Sing piye kuwi? Lho, musangking ki rajanya durian. Ah, ra kuat tuku kowe. Heeh, ra kuat aku pancen. Oh, kowe iki pol-pole durian kroak. Ora aku pace mau aku kok ya. Wong iki Sik kae mbake sing tanpa kudunge, sing kaose ireng. Ayo iki. Nah, kuwi. Awas, galak lho kuwi, awas. ora sah wae kok galak lho. Nuwun sewu lho, Mbak niku kula dikongkon dalange nggih. Jenengan kan ngemper-ngemperke buah napa? Lah iki seneng aku iki. Kok iso? Iki buah gedang raja. Pedhe. Lho aja gedang ki murah meriah ning antep dipangan ngungkuli sarapan sak piring. Wah, iya. Tegese iki piyai yang berkualitas. Heeh. Omongane wong wedi ya ngono kuwi. Mbake wis batin nganti elek tak krawus ndasmu. Ora ngono aku ki gareng apa wong dodol buah kok mbok takoni. Wong paribasane kok ya. Paribasane ya pantun. Oh iya. Heeh. Digersake apa mau? Anu, caping gunung karo becak Pati. Oh iya. Becak Pati iki sing aran sedulurku Tono. Tono kuwi RRI. ora Tono Pati, urung ketok wong wis ketok brengose. Oh iya. Ning wis kapundhut nggih Pak nggih. Nggih, mugi swarga langgeng. Nggih ya. Ya kira-kira sing iso winong apa, Nduk sayangku? Kula sing familiar niku wau. Apa? Caping Gunung. Nggih. Waduh, nggih. Nah, sing ngersake sinten iki? Bapak asmanipun sinten? Pak Supono. Susitan. Supono. Pak Supono. Su ki luwih pono kuwi cetha, luwih cetha. Ah. Nggih, pun iki diaturi. Nggih. Nggih. Sing nembang awakmu nong, sing jengleng Pak Degareng. Nggih. Ah, pas iki. Ora Pak Pono. Heh? Ora Pak Pono wis nyawer ngono ya. Oh, nggih. Pak Pono cara buah apa Magareng? Lah tirase cerdas gage lah. Buah rujak. Buah rujak. Apa-apa ono. Iya. Pangkur sampe gunung Mbak Winong. Yo sing jengleng Pak Degareng Semarang. Ya coba kaya apa? Marem lek iki jengleng iki. Saben bengi Sing kok sawangi apa? Sik to, mampir terminal kok ora entuk ngapa to? Iki kudu terusan to? Ora entuk? Terusan. Oke. Iya. Iya.
Cedak ya kena, jarak sinden ya kena, ning eling sampean wis haji. Astagfirullahaladzim. Dosa apa sing tak sandan? Banyol ya banyol, gayeng ya oleh ning haji. Kula heran nih Pak kalih kakung kula niki lho. Piye? Napa mpun sepuh, mpun mambu lemah tapi kok Eh. isih Sok mambu lemah piye kuwi, Reng? Rumangsamu kendi anyar ngono piye? Mabu lemah lho. Wah, omongane ra enak. mpun sepuh tapi masih energik semangat gitu loh. Lho ya ning ora mabu lemah Kula to. niki ajeng gunggung kok dipaidoi pripun. Gunggunge kempol apa mbok gunggung. Wong ya wis tuwa ngono aja mabu lemah ya. Nggih. Ya. Nggih. Lah anu iki mambu lemah tenan iki pripun? Iki ambumu nempel aku balik. Oh kok senengane kok tenan aku seneng nyawang kowe iki kok menyegarkan. Iya. Bocah ayu. Bocah ayu gampang dihapusi. Ora kuwi pinter kok ora. Kenang. Dari protes. Yen memajang Pak Dek. Oke. mengkaro janur kuning At. Ut. Wah, kok gerake iso anarkis ngono lho modele. Kaya ketoke kaya kompas kena kutub utara. Oh iya. Lut. Ah, piye rasane? Bareng keras kene piye rasane? Nggih, tapi nek keras-kerase nek tuwek nggih ngoten niku lah teman. Bener nong, bener. Kuwi fakta kuwi bener. Wis ora enak dirane. Apa? Kaya wong wudu ae kuwi. Weh, ditenono tak goleki wetonmu. Ampun duka Wes. ngoten to Kongko. Tenan tak goleki bodolanmu rambut. Nek Arep kok kapakne? Bodolane rambut di tak obonge campurke kopi guang. Lah, karo kersane ngombe? napa? Oh gila lo ngombe rambut. Mboten kersane napa kok dibong rambute? Ora apa-apa. Aku ngerti iki cah Jawa Timur to. Heeh, Tulungagung. Oh bangsa Tulungagung medeni iki. Heeh. Iki kudune dheweke sing nyantret aku. Ngono kok senengane Tulungagung lho Pak Bu, niki Tulungagung. Heeh. Sini ring ajeng nulungi. Tulungagung kabupaten ono nulungi ora. Lah mbok menawa nulungi wong isih legan lho. Ah, iya. Nulungi golek momongan iki tesih. Kowe ora ngerti to, kowe ora ngerti to, ambak legan. Ora legan bocah iki. Era sekarang bocah iki, cewek ayu ngene, pacare minim 4. Iki tenan serius iki bocah iki. Aku sing mari wegah karo iki apa? Ngopo? Nganggo jam digital iki lho. Lah ten napa? Bojoku ki lak tiru-tiru cah nom nganggo digital. Kemajuan. Lah wancine kumpul karo aku wis siap lah kok titit titit ngenyek kowe. Aku donekke titit. Wis tuwa kok titit. Lah iya. Kaku. Wong jam wae maido nek Lah iya, apa meneh cawe tok ngene. Tenang. Sing kok marake entek sawah entek omah ya iki. Ayo, ngentekne bengkok kuwi ya. Heeh wis. Aja cengengesan iki golek duit lho iki. Ora cengengesan gila kuwi. Sik. Kene iki nggih tata krama lho. Ah, nuwun sewu.
Jenengan piyai sepuh, apa ya memper terus gerakmu ki kok depne rene ning arahe winong ngene apa ya pantes. Lho kok kok nesu ngopo? Akhlakul karimahmu ning endi? Kok urusane kok akhlak bareng ngopo? Ya ora sopan ngajari bocah ora bener kaya ngono kuwi lho. Lho kok sing ngajari ora bener. Jajal ki mau kowe polahmu piye? Tok dong ya Mas. Lah iki sing ra sopan nang kene iki lho. Ngapa ra sopan aku manut pengendang lho? Haji lho jenengan. Lho apa haji ki ra entuk joget. Ning paling ora aja didepne rene iki bocah si anu ngono Ya kuwi. Allah, wong intine ora entuk madhep rene lho kok ndadak geger lah apa to? Iya. Ora entuk madhep iki to? Ora oleh ngadepi no. Oke, Mas yo. Yo. Kowe iki jane ngerti ora to, Reng? Ngerti? Ora entuk madhep. Ora raine tok sing madhep rono. Kuwi iki tetep madhep rene iki depno rono. Kuwi sing isor lato-latomu depno rono. Lha iki mau madhep ndi? Madhep rene. Nderek. Mboten Pak, wajar Pak. Soalnya pun sepuh iki kemampuan otaknya melambat. Melambat. Dijak rembukan mboten paham. Ora sambung ya nang ya. Bola bali titit tok ayo. Ayo. Aku tak terima karo molen iki. Digiling dadi semen mengko dadi cor-coran mengko ora. Ati bangane karo kuwi jer dituwek-tuwekke kok. Ngene awakmu ben sadar aku wis tuwa kudu tobat ngono lho maksude. Ngoten lho maksude. Tobat-tobat ning ora ning ngarepe wong akeh ditonton wong akeh. Nong, dekno nong, dekno. Lungguh piye dagelan? Dekno. Ambak wis tuwa, aku iso ngadeg dhewe. Mangsane lempoh po. Apa? Yen mungsuhe kaya kowe tetep berdikari. Waduh. Apa ngatasi ugur titit? Ayo. Ayo. Kaya bojoku kowe. Ayo. Ayo nang. Pacita. Oh. Ngono jenenge sopan. Ya ketoke madhep rono ning tak enggokke rono kok. Sik nekat ora. Rasane tetep madhep rene. Dadi tak enggake. Kowe ketoke bareng karo Winong ketok semangat men to Pak Gar. Lho aku ki tenan kok mbuh aku ki. Lho normal to Mas. Wong lanang di ngadepi kok ngene iki ora kesengsem. Iki sawangan to? Heeh. Iki umpama panganan ucap jahe. Iya. Ning bareng sampean jejer wong loro disawang kok YouTube, ning kamera, ning layar. Masya Allah, Winong jan kaya Sri Huning. Ngapa? Kaya Sri Huning. Betul, betul. Jejer karo Serigala. Ora enak kowe iki. Iki ibarate aku ora gelem dadi kaya apa bojone Winong megah. Lah ngopo? Lu tak umapake iki apa iki? Mau cap jahe. Lah iki yen dadi bojoku lak kaya cap jahe sosor bebek. Cap jahe dipangan bebek to. Heeh. Tiwas aku rendah, wis mending ora sah karo aku. Ora sah ya, aja meksa, ora sah. Sing meksa kuwi lho sapa? Bocah rong karuan lek gelem meksa-meksa ora. Mungkin sekali-sekali iki aku payu ngono lho Mas. Sik pengen kaya bebek maksudnya mas sampean. Ibarati bebek. Apa sampean iso kaya bebek? Ya iso ta. Kleru sampean. Bebek iki ya bebek 50, iki wedok kabeh lanange gur siji. Lah gur mak doli titit iki apa? Wah, bebek 50 lanang siji. Heeh. Wis rasa-rasa. Arep dadi apa kowe? Timbangane hernia. Rasa. Ayo. Aku ora ngerti kok ya prosesi bebek ngono. Oh, tanggaku duwe bebek kok ora. Gah. Ora gah. Gah aku. Kowe golek-golek padha nome wae ya. Nggih. Nggih, lah pun sepuh. Ngeten niku lho. Apa? Apa? Berpotensi besar untuk ketedun. Aku wis kanggo aku basane iki basa sing ilmiah yen wong ora mudeng mati cethake iki. Lah pripun to? Tirase hernia to? Hernia lagi ketedun.
Ya aja dicethake. Oh, ndak boleh. Aduh. Oh, ndak boleh toh. Kok lah Kenapa nggak boleh? Jangan, nanti aku pakai sarung. Wah, jan iki ya inilah wong ya cah tulung aku. Cobloko bocah. Cobloko tur pempengan ngelmune. Wis dibojo apa urung tuh? Dereng. Tenan. Nggih. Pacar. Dereng. Bapak Ibu ingkang kagungan putra kakung menawi badhe pun jodohaken menika monggo. Mumpung tasih buka. Bukaan apa nih? Atine wis isih terbuka. Bocah iki ayu apik ora usah ditawak-tawakke payu dhewe rek. Sing ngomong sapa? Aku. Sapa ngono aku ki ana siji jamur. Apa kuwi? Ora ditawakke jamur. Lha kuwi lek barang lek wong ayu ngene ora usah tawakke wis mesti jos lantri. Ngene aja jual mahal ya, Nduk. Nggih. Wis kepara diobral diokehi diskone. Kok obral mboten to? Masa obral? Loh, obral untuk menyaring siapa yang pantas buat dirimu. Sekolahmu ngendi gen diketahui oleh orang banyak. Kula kuliah teng Universitas 11 Maret Surakarta. Niki sing sering kula bengak-bengokke bahwasanya pesinden sekarang itu pendidikannya tinggi-tinggi. Maka dari itu mari kita hormati dan kita sengkuyung niki profesi sinden niki ampun dilecehke. Nah, niki yang membawa bendera estafet keberlanjutan seni budaya Indonesia. Atlet iki. Atlet. Oh, nggih. Terus dadi sindene cucuk lho timane derep ya Mas Gareng. Heeh. Ya lha kowe bakoh tenan bocah iki. Wah iya, ya nang. Oh, dur. Pokoke tetani iki wong sing ora gelem maju ki ya petani. Piye to? Kene iki ngen pertaniane maju lho kuthuk kene iki. Ana profesi-profesi sing ora gelem maju lho. Apa? Siji petani, loro mancing iku ora gelem maju. Kok iso? Petani kan maju lak ngidak tanduran. Wong tandur kae ya. Heeh. Mancing barang kan maju ya kecemplung. Iya. Kalau ora ana sing profesi iso maju ya kuwi. Heeh, karo tarik tambang barang kae. Heeh. Maju malah kalah to kae. Lah aku senengku karo kowe nyambung ngene iki lho. Alah prek ora. Ayo nang. Parian kabeh waranggana tetap doa yang terbaik untuk warga masyarakat Kuthuk mriki. Ayo betul. kreatif. Dimulai dari mana ini? Dimulai dari Mbak Molen. Ayo, Mbak Lia Sundari. Ayo. Gareng mau sing ngarani, Mbak. Tak giling lho. Kapok